sayangi Ina, ya Allah lindungi Ina, ya Allah sayangi Ina, ya Allah lindungi Ina. Shallu ala Nabi Muhammad. Al-Fatihah. Dawa iki kok nek tutuke tahlilan bareng. Kulhu mawon ya, Dik. Wis kesoreng. Kapora aku seneng banget kok yo, Pak. Nggih, Dara. Padha gawe langan syukur. Nanging nyatane kewajiban yo ora ono sing lewo. Ora lali padha selawatan yo sing diuri-uri ra yo ngene kaya ngono to yo, Pak. Sedaya patayat sak menika sami pinter kok, Ndara. Nggih. Padha wasis kok. Wasis anggenipun selawatan, nggih pinter anggenipun ngaos. Alhamdulillah yen to pancen Nggih. kaya ngono. Luweh-luweh nika patayat Mbak Dias menika. Ya kadas pati. Nggih. Pinter banget to, Pak. Niku pun dugi alip-alipan. Wes sae niku. Niku tapi pun sae. Alip-alipan wis apik. Kon alip sedaya. Wis alip-alipan tiane Mbak. Ora dadi ngopo yo pesek. Si Sithik mbok sithik paten padha gelem sinau. Aku ora bakal bisa. Emang kone to umpama ana sing kurang kono, aja wegah padha takon lho yo ya. pinten menika? Lah wong tulung wae kon jajan nang gendhe iki. Kowe ngerti ora? Aku kuwi lagi sare karo garwaku. Lah kok kowe sulang-tulung ana apa sih? Nadong duka ingkang kathah, Ndara. Yo, Wonten malih. malih. Nggih. Lah terus sing dimalingi apa sih? Sing dimalingi menika anune jenengan. Kang Mas, Kanjeng Ratu. masa anune kula dimalingi tiyang sanes? Ra mboten to? Ra tasih utuh to, Kang Mas? Semoga Kanjeng Ratu. Saestu, Ndara. Anune jenengan ilang. Kang Mas, Kanjeng Ratu. ra mboten ican to, Kang Mas? Ora wau lagi wae karo aku. Oh, ngerti ra, Sing kagungan wae ora rumangsane yen to ilang. Saestu, Ndara menika lho seksine sedaya patayat. Kula mboten ngapusi. Jangan cedak mamu yo. Batu nias cedak. Oh iya. Bulan sih. Nanti nggo ning rele ya. Sak. Maturo sing cetha sing bloko sing maloko lawan aku. Apa? Sing ilang apa? Bareng matur, Ndara. Kala wau sedaya patayat nembe sabet jagung kalih 200 semenanjung. Dumadakan wonten pawongan ingkang lumebet wonten Taman Sari. Boten ngertos sangkan paraning bilahi 200 semenanjung anesipun bradat pawongan, Ndara. Dadi kaya ngono kuwi yo. Gunane apa aku bayari kowe saben sasi sak udake ya. Ndara. Kok peteng, Ndara? Maksamu. Kok peteng raine ndi, Nduk? Lho raine ndi? Oh, nggih. Ndara sedaya menika mboten kula jarak. Kala wau ngajeng kula tulungi ning mboten kuwangi. Ning ndi tanggung jawabmu sek? Yen ana kedadian kaya ngene, kuwi kok iso meneng wae. Ya banget Mbak Ulfa, bahwa kok njaluk lakon iki barang lah kok kopior iki, Mbak. Kok ben yo piye? Kok ditanggake? Gunane apa, Gunane apa aku ndek abdi lawan kuwi? Duwe gedhe banget kuwi. Sabar, Ndara.
do. Ayo, padha-padha masak dijemur. Piye? Boten, Ndoro. Nggih sami. Menika nggih sami lagi jenengan lho, Ndoro. Bosmu aku bendaramu. Sing bayari kowe kabeh kuwi aku. Nggih, niki maca. Niki. Nika. Oh, minyak pokoknya. Goreng lele. Goreng lele. Yen ana kedadian koyo ngene coba. Sopo sing kira rak aku lho. Ah, nggih, Ndoro, nggih. Apa? Ngamuk ae. Lho kok ora ngamuk? Mangsamu. Nuwun sewu, Ndoro, malinge menika julik sanget. Beto pusaka, Ndoro. Wong pira wong pira? Tiga. Tiga. Wong telu. Nggih. Wong rong RT kalah karo wong telu das-das. Bangeten. Lha wong kowe wae iku telung RT ngentekno sego telung dina. Saya boten niki kok boten mangkok. Ramamu apa go Jare kuwi? mah badhe. Maksudnya ditol. Ora bojo wae. Nek kok aja nindel mawon lho Kang Mas. Pripun, Kan Kang? kados kok mendel iki kan tolak. Pripun jenengan niku? Kok malah meneng awet. Kamu dhewe rasa mbok iwangi. Ning titenono ya sek. Nggih. Kira kon rawe wedhas sapa ing Mbak Bintro aja nganti matur. Nek kowe matur, Aduh ampun, Ndoro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Mas, Aljamat. sak rawuh penyen kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjul. Dak tampa mung pangestune wong tuwa tampan ana, Pak. Sangat anggen kula mugi Kang Mas. Sami kula Kang Mas Nansang ngaturaken sembah pangabekti. Kaya ngono hadirin. Ibu sepadha-padha hadirin. Kali nyamak Ya Bu. anggonku temeka ing Panti Jepara. Kautus Paman Sultan Trenggono tuwi kawilujenganing Ratu Semenanjung. Saiki mapane ngendi, Mak? Nembe ngersake sare ing Taman Pagulingan Kang Mas. Leres Kang Mas. Lah betul Kang Mas? Iya, Kang. Bener. Nggih. Kalis ing Sambikala. Leres. Selamat. Nggih. Ora ana alangan apa-apa. Menika leres Kang Kaya ngono. Mas. Sak Nggih, kula, Ndoro. abdi kinasih Ratu Semenanjung. Nggih, kula. Apa bener Ratu Semenanjung wektu dina iki mapan ana ing tilam Pagulingan lagi sare, Sak? Ndoro. Hah? Matur sing cecok, Sak. Nggih. Nggih, Ndoro. Nggih. Ojo ngangge. Bener apa ora? Anu, Ndoro. Pohon harus. Mondol, Ndoro. Iki aja mondal-mondal sing mondal apane? Menika lho, Ndoro, menika. Sing mondal. Menika lho, Ndoro. Yang gue itu maaf. Pangapunten Kang Mas. Kowe aja ganggu ae. Wayahe mendung mondal-mondal sambar bledek. Ampun Kang Mas. Ampun Kang Mas, boten. Niku
Hadirin, Nggih, kula Kang Mas Penangsang. sampeyan iku Sunan. Agamane Islam. Islam Wong Islam nek tumindak goroh, nek tumindak ngapusi hukume piye? dosa Kang Mas Penangsang. Dosa. Nggih, Nek mati, mlebu neraka. nek ngono ora entuk goroh. Nggih, Aku tak takon. Wedrah Demak Bintoro sing temeka ing anti Jepara ana apa ora? Boten wonten Kang Mas. Saestu rak boten wonten. Dan iki matur kesukaan. nggih mboten wonten Pak. saestu. Rasane ganggu kowe iki. Rino, Kedangan iki raja bangsulan iki. ana apa ora? Mbok Ana apa ora? enten Kang Sapa? Mas. Karebet. Karebet. Piye to Kanjeng Ratu? Jadi kesangetan lho Kang Mas. Kok kebangetan? Diaturi dora wae kok ora kersa penjang kebangetan. Negara ki ya dosa, ngapusi dosa nek mati mlebu neraka Kang. Goroh nesta ning utama kangge bakekadang ing Demak Bintoro. Nah ngaten nggo yen pisah, Nggih, yen pisah. bisa Kang Mas Penangsang. Lho kita. Pripun? Mbak Wani, Boten wani. wedi Sing sampeyan wedeni napanipun? mripate karo bengose Kang. Piyai kang kok wedi karo brengos karo mripat. Mangken boten wani nggo. Lenggah. Lenggah. Pupur Ramadan kemudian mining-mining kula sing ajeng bisa. Kanjeng Ratu, Menapa? melu